gampil nggih Pak nggih. Dengan seni lebih indah, dengan ilmu lebih mudah, dengan agama lebih terarah. Mila seni, ilmu lan agami sedaya kita betahaken nggih Pak nggih. Niki kandhane sinten niki? Ning esu nggih Pak nggih. Nggih nggih. Sekarno apa Pak Pur? Pun dadi tembangan apa niku? Wah, Sing dereng-dereng Pak. bagi sinom mawon ya. Nggih, monggo. Nggih. Sing rada Nggih. dereng nate kula tembangan. Nggih. Terutama kula kentunaken dhateng para kadang Nggih. Sutresna Nggih. daya maca pat terutama Nggih. saha nggih. Mboten kata lumpen bapak-bapak sesepuh Nggih. nggih sesepuh maca pat Nggih, para pakar maca pat nggih Bapak guru kita. Nggih. kalebet sedaya warga ing grup Puspitasari Nggih. ingkang wedal menika mboten tinggal. Nggih. Kagem nggih kadang-kadang sederek-sederek ingkang nggih menika sae saking nggih pitepangan Tirsa Mukawis ingkang kestu amidhangetaken kathah kemawon nek ora sing tindak meri. Ndak meri, kamangka meri kene nambani angel nggih Pak. Pak Musi niku sing sok nambani. Ji, sumangga katur Pak. Nggih. Ngaturaken sinom grandel ingkang pelok 6. Belok 6 nggih. Pak Purwodiharjo, monggo. Sayekti ing kina wonten pralambang nerpati suwengatan ana kang ngambah baya wis alami rosa ing pura iki dene ingkang dalem ageng risa ing rinambatan ingkang natar tetuan alang-alang menika ugi pedhian babat saking inggih menika Malawapati. Nggih wonten Inggih napa gayutipun kalian sejarah menika Pak Kai Babat nggih Malawapati. Ngalor ngulon menapa nggih. Pramirsa pamit sangat swakat ketoprake njut metu ta menika. Ketawis menika bakar ketoprak. Numpak sepur nang Gembira Loka. Nang Gembira Loka numpak perahu. Swantene Pak Pur ndamel lega njur setya tuhu. Nggih matur nuwun. Mawon matur nuwun. Sak bakdalipun Pak Purwo keng rayi menika ora trima niki rayinipun Pak Pur. Wah, Kakang kok nyimik-nyimik.